Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama maknya hari ini bar maghrib guys. Oke, kita udan-udan kita bar maghrib. Germis-germis maghrib, bar maghrib wis malam jemaah sama. Rong dino aku prei yo guys, musuhe kayu. Alhamdulillah untuk rezeki rencek, dikasih kayu rencek sama bakul bubur, yo bakul sak. Dikasih sak gerobak guys, tak angkat tak syutingannya ya ada kok. Ini dan bar maghrib germis rantai jaminan popo hari ini. Emang banyak bancaan nunggu berkat yo ya mangan. Kemang mangane ya duwe sambel, duwe jangan lodeh lumbu, oseng pedo. Lawoke tempe sama kerupuk ya guys, orang masak jangan. Sesuk lan apa le? Mbah. Lodeh blenger. Sak dino kan lodeh enek rasane. Oke, diawali dengan bantu triplombong wing ngenteni paknya engko mbokak berkat mangane engko. Berkate di baju Paiman hari ini selapan nganten. Dadi mantenane wong duwe hajatan kae wis selapane hari ini. Selapan nganten ewoe 1 bulan yang lalu ewoh mantung ki banyak bancaan urung mulai guys, ditunggu saja nanti buka berkat di sini apa di review buka berkat. Oke. Apa mangan yo nek nasi wong nasi ku yo akeh kok, sambel panggang yo nek lengkap kae panganan make bar goreng kerupuk dapat 2 bronjong. Sesuk dodol jemaah Setu dodol, nek iso yo minggu misan yo dodol dadi 3 dino yo guys. Mergawe aku nek kesel yo leren, wong tari saiki kerja apa-apa dhewean. Nek sing wangi baju wangi kesel ngurus wedhus paling gak diwangi baju. Tepase kakno hasil ambil gak jengkel apa. Biasane putuku rene sing wonge jagong ning gone wong bar meninggal kono sing ngadoh kono RT kulon. Dadi udan-udan ya ora dolan. Engko nek wis bar 7 dina lagi dolan. Lah aku ape jagong ya jauh iki guys, kok gak penak to. Jauh rondokan. Dadi mak yo gak jagong. Ya wis ning omah. Oke. Ditunggu saja sampai nanti oke bolo. Berkate. Damek piring Riz. Njok. Itu masak Mbak Patu. Mek piring. Sambel gorene Pak mangan. Oke guys. Berkatnya ada telur, ada tahu sama kerupuk. Endok. Bancaan serapan. Ya. Bang, Mbak. Mbak apa? Wis Antono garangan. Dan buah piring kono Jen. Mau sego kongo. Ndi? Mbak Angcong. Regane kene sak kok. Heeh. Nek sego kono misane mek entong le. Ndi, Mak? Sambel ning ada gorene Jen. Tempe mangan ning kene lho. Sego ning kono lho, Tro. Mek sego ning kono. Ki berti pan-pae. Udah. Pakam ndak mangan wisan kula berkate. Ndah, kene le mangan bareng nih. Lho mak adune. Ya.
Oke. Lho, Ini sego kok. adune lho ana. Kepoe garine. Mangan. Wis nyamak mie kuwi kerupuk tahu cukup nek mbok cukup. Wis. Wah. Mangan berkat. Aris mang jek mek apa kae? Sego. Aris ndak mangan. Iki Pak kanggo desa mah lho. Gak. Undang kana juga kana. Ndok ae. Kowe apa kuwi mbek apa ndeloki? Ndoke tak pangani ya. Kang. Kowe ndak mek radune Ris kae mene saithik ah. Bumbune kae saithik aku gak mandoke bumbune. Ngai mae. Olah Ris. Kowe mbek lawuh iwak kowe. Kerupuke buka. Ndak mangan. Mas Aris, kerupuke endi? Nyale. Kerupuke Mas. Nya. Ah, ciblok. Gambek sambel e. Mie berkat kerondo dindo mong pat. Oke guys, mangan guys. Mas Aris pada potong resi. Lawoi iwak daging. Mangan. Pake lawoi endok. Ndok. Gak bekat. Berkate saambeng dipangan berame-rame. Iki sambel dhewe guys. Sambel dhewe. Mangan. Yes, mangan mbek telur. Mangane iki lesehan ning ngisor. Nek didol lumbu ya ora dipangan kok ana mentok sesuk. Oke. Berkate jek kuwi aku engko tak koretane. Segane nek mbuh neh. Wis done ora Re? Mas jan segenem jen. Wis. Sambel ya? Tak sambel. Mana he? Ya sego le. Mbone, bosku kono jejek kok ya gak apa-apa ya. Bosku kinya, tak imbu ini. Enggak, Bos. Apa atas iwake? Iwake atas ya? Heeh. Dapat pangan. Anu coba lho ya. Anu tak anu. Kenapa? Balung. Mana belum? Tak tahu. Sambel enak. Ki mak ember apa? Iwak ning goreng atas ya ora apa-apa. Pak pitik. Mbone.
Oke. Abang semut ini. Paham sama apa? Oke guys, alhamdulillah berkat sak tumbuh dipangan wong papat dadah. Wes rezeki hari ini mangan bareng tak bantakan. Sekadung adune endok, mie, tahu, mie anu bonce sama tahu, sama kerupuk. Mantap. Mas Haris mangan daging wedhus. Duh, si Roji. Wedhus. Ndak wedhus. Kowe gak wedhus, Ji. Ya apa? Anu, sira ngono. Singo. Sira, Ji. Hmm? Pak sira mangan kei kok. Nek golek nih. Pak garangan ngono, gini ana Gudi, setrem ono. Gudi saya anu garangan iki. Sak mene iki lho. Kak pupu. Kak pupu. Oke pemasang, mangan wis bareng. Aku sik mangan tempe. Wis tuwek nek mangan tempe granul-granul ya ngene iki guys keseruane hari ini ya buka berkat. Ya goreng kerupuk, ya dodol, ya ning pasar. Ya ngusungi kayu. Koncane hari ini ya ngene iki. Muga-muga ya sampai selanjutnya. Muga-muga di subscribe karo penonton. Besok untune makan tak Dingin nek bajai. bar mangan jaminane roti. Mak. Nggo tambah pedes. Hei, enek bajai dik bengi. Endi? Ratan-ratan. Anake sapa Mak Damis ku? Mbah golek aku ora ana. Duh, aku ora dik mangke. Oke pemirsa tak cukup sekian. Bila ada tutur kataku sing ora jelas mohon maaf guys. Kami manusia biasa cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang sudah menonton. Hari ini buka berkat bersama. Oke, assalamualaikum.